Mbak, lah aku nggak video jalan-jalan ngene iki berarti aku sedang tidak masak yo Mbak di rumah. Kancane aku yo Mbak dino iki mubeng-mubeng, jadwalku yo lumayan rodok full sih dino iki Mbak. Mau Mbak ceritane karo jemput Zain ki, sire ki aku ki pengen nang Blitar arep ganti ban mobil iki lho Mbak. Ngerti ae lah arepe bodo ndelalah ki koyo njaluk anyar kabeh lho. Yo lak siji wong kabeh njaluk anyar. Iki lak kok ganti ban nih tempate ndek iku lho Mbak, ngarepe dealer MPM Kota Blitar wi lho Mbak. Jenenge apa ya wi mau tempate? Lak ndak salah Bandara Ban apa-apa ngono lho. Pokoke sampean delok dhewe Mbak di videoku iki enek kok tulisane. Terus iki mau selesai ganti ban, iki mau aku yo pengen kuki karo tak servisne pisan Mbak. Bene nyapa? Yo bene sok lak seumpamane lebaran utawa pas poso ki aku wis enggak mumet mikir koyo wayah nyervis dan segala macam. Dadine sekalian aku metui sekalian beres. Dadi sok lak seumpamane bulan puasa tekoi aku kari fokus mikir sing liyane ngono lho Mbak. Kan ngerti dhewe to lak bulan puasa ki lak arepe bodoi sing mikir megengan lah, mikir THR lah, mikir kae lah, kan mumet. Dadine iki mau ke ceritane tak cicil siji-siji. Iki lak ku nyervis mobil iki ndek rumah saudaraku yo Mbak Masian, ndek bengkel Adikarya Gedhok wi lho Mbak. Sopo sing langganan juga di sini. Iki sing punya ki masku ponaan. Dadine aku setiap nyervis mobil aku selalu ndek sini. Bari karo nunggu di servis yo Mbak. Terus iki aku ki nilai sepedae arepe golek maem, soalnya ki posisi iki wis siang, gak iki wae jam maem. Terus yo biasa lah Mbak, perut gerujuk-gerujuk perlu diisi dulu. Kita cari tempat makan sing cidik-cidekan ayo Mbak, sing santai nih daerah kene. Tapi iki mau ki sakjane ki rodok mikir-mikir sih Mbak arepe metu pedan. Lah sampean roh dhewe mendunge peteng dedet koyo ngono, wedine engko kadung metu ternyata ki udan. Terus iki mau ki gak enek mantele. Enek sih mantel, cuma mantel kresek gek mung siji, sedangkan kan sing numpak pedah wong loro. Lah mosok ya arep dibundel dadi siji kan tidak mungkin Mbak. Sampean biasanya lak seumpamane nyervis mobil no di endi sih Mbak? Ning tempat langganan utawa pindah-pindah tempat sih? Lah aku ki biasanya ki mesti selalu ndek tempat langganan Mbak. Aku nggak wani yo lak koyo nyervis sepeda motor utawa apa lah ngono kuwi ki koyo sing berganti-ganti tempat no. Kecuali lak seumpamane pas bepergian jauh dan tidak memungkinkan wi baru aku pindah bengkel. Tapi lak seumpamane tiap hari yo mung ning Blitar utawa ning sekitaran rumah yo pilih ndek tempat langganan Mbak. Soalnya kan yo wis paham kan dengan kondisi kendaraan awake dhewe. Nah, aku wis teko ndek tempat makane iki Mbak. Sopo sing langganan maem ndek kene? Lah aku selalu langganan yo Mbak. Entah ndek Presiden 2 atau ndek Presiden 1, aku mesti selalu rene. Nyapa kok ngono Mbak? Soalnya aku tipikal uang nih sing mau coba-coba lah soal makanan. Pernah Mbak menjajal maem, terus ki kok nggak sesuai ekspektasi nih. Jujur aja yo aku getun opone wis regane larang, nggak enak. Nuki aku paling bar maem mesti pegel Mbak aku ki. Dadine lak seumpamane makan-makan tawa aku nggawa cacah tawa banyak orang mesti selalu tak ajak rene. Iki aku langsung pesen ayo Mbak, soalnya posisi bener-bener luwe banget aku. Iki mau aku yo enek pesen es teler, terus suamiku pesen es jeruk, terus iki mau aku mek maem pakai nila bakar ae. Lak suamiku iki mau ki pesen nasi goreng Mbak, soalnya dia penasaran pengen jajal nasi goreng dek sini rasanya ki piye. Ternyata enak loh Mbak, murah dengan harga 21.000 jan sak piring gede loh Mbak. Tapi ngono bojoku yo entek loh Mbak. Lah aku maem jujur ya lah aku enggak entek seporsi sak mini. Terus iki mau aku yo nambah pesen kerupuk Mbak. Padahal iki kan kerupuk sambal yo, tapi wis gak popo. Aku kan wis bilang beberapa kali tuh aku enggak iso Mbak lah maem tanpa kerupuk. Akhirnya yo wis aku pesen kerupuk iki ae, tapi enak kok, enek sambele yo. Presiden kene iki tempatnya luas yo Mbak. Opone sing Presiden 2 iki bener-bener luas banget menurutku ketimbang sing satu. Jadi biasanya wong sing gawe acara wedding atau acara opo ngono ki kerep dek sini. Tempatnya luas, makanannya enak, parkirnya yo ombo. Iki mau pas aku di pertengahan makan yo Mbak, ternyata ki tenan to Mbak, udane teko Mbak, udan deres sampai aku nunggu enek lah sekitar 1 jaman, tapi ternyata ki udane nggak terang-terang. Akhirnya iki mau aku tetep nekat pulang, soalnya yo wes sore kek wae aku jemput Zain sekolah. Alhamdulillah Mbak, ndelalah pas aku nekat mulih ke mau ki
nyervise ki mau ki wis mari. Dadine aku langsung cus mapak bocah sekolah. Ternyata iki mau ki udane ki rata lho Mbak sampai daerah kidul. Wis yo Mbak, matur suwun wis dikancani dino iki aku mubeng-mubeng, iki bocile ya wis tak jemput. Sampai ketemu besok di videoku selanjutnya yo. Bye.